Nek gatel nganggo minyak ula, Mbok. Minyak ula emoh. Kae lho nyon duwe. Emoh. Lah yuk karo tuku apa meneh? Kathok lanang. Kathok lanang. Heeh. Lah kathok lanang nggo sapa? Kathok lanang nggo apa? Nek ngedongi tandur kathokan. Reko arak tandur. Heeh. Reko arak tandur. Heeh. Nyon janjane budek apa ora arak tandur? Temenan apa ora? Ya temenan. Lah kok mangan kathok lanang, kathok wedok ya nyong pirang-pirang. Aku mbor kathokmu. Ora kombor, Mbok, nyong jadi kencang tarik. Tak pelehke ya. Nyong duwe celana kolor duwe, celana kodhok duwe. Arek ora? Tak cukukke ya. Tak cukukke. Gelem ora? Lere madone kano. Warna ijo apa warna ireng? Nyalak tuku ye. Yo. Ireng apa? Jambon yo arek. Yo, tak tuku ya. Heeh. Pamit. Assalamualaikum. Karo Remason. Iya.